Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal islama tariqan sawiyya wa wa'ada lil mutamassikina bihi wa yanhaunal fasada makanan 'aliyya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan man huwa khairum maqaman wa ahsanu nadiyya. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul muttasifu bil makarimi kibaran wa sobiyya. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kana sadiqan wa'di wa kana rasulan nabiyya wa ala alihi wa sahbihi alladhina yuhsinuna islamahum wa lam yaf'alu say'an fariyya. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sedaya puji menika namung kagunganipun Gusti Allah ingkang maha welas asih wonten ing dalem donya akhirat saha welas asih wonten ing dalem akhirat bloko. Pramila sumangga kita tingkataken raos takwa kita kanthi netepi dawuh-dawuhipun ugi nebihi awisan-awisanipun sedaya. Shalawat salam mugi kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun awit saat menika langkung-langkung wonten ing akhirat benjang. Jamaah Jumat rahimakumullah, wonten ing setunggalipun kesempatan Abu Musa al-Asy'ari inggih punika sahabat Nabi nyuwun pirsa dumateng Rasulullah. Ya Rasulullah, man huwal muslim? Qala man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ya Rasulullah, sinten sejatosipun tiang ingkang dipun sebat Islam menika? Rasulullah dawuh, yaiku wong kang bisa nyelametake wong Islam liya sangka lisan lan tangane. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Saking hadis menika saged dipun pahami bilih sejatosipun tiang ingkang dipun sebat Islam boten namung sekedar tiang ingkang kagungan tulisan Islam wonten ing KTP-nipun, ananging kados dene kata dasar salima ingkang kagungan makna menyelamatkan, sahingga ingkang dipun sebat tiang Islam inggih punika tiang ingkang saged nyelametaken tiang lintu saha boten merugikan tiang lintu akibat ucapanipun ugi keranten saking perbuatanipun. Sami ugi tiang iman ingkang dipun sebat mukmin kados dene saking kata dasar aman inggih punika tiyang ingkang keberadaanipun saged maringi rasa aman dumateng sesami, baik menika aman secara zahir ugi aman secara batin. Pramila tiyang muslim ingkang mukmin inggih punika tiyang ingkang bermanfaat dumateng tiyang lintu. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sak sae-saenipun manungsa inggih punika tiyang ingkang bermanfaat dumateng sesami. Saking dawuh-dawuh menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan dumateng umatipun bahwa muamalah ma'al khaliq menika wajib, ananging muamalah ma'al khalqi boten saged dipun anggap sepele. Keranten kita sebagai makhluk sosial tetep betahaken dumateng sesami makhluk. Artosipun sebagai tiang ingkang boten saged tebih saking tiang lintu, tentu kemawon kita kedah mangertos adab, etika saha akhlak dumateng sesami. Aturan-aturan dumateng sesami makhluk menika dipun sebat norma sosial ingkang meskipun boten dipun serat wonten ing dalam peraturan tertulis, cukup secara batin, secara perasaan kula panjenengan sami saged ngraosaken ucapan saha perbuatan punapa ingkang sae ingkang kedah dipun lampahi, ugi amal perbuatan punapa ingkang awon ingkang kedah dipun tinggalaken. Kados dene napa ingkang dados visi lan misi kehadiranipun Kanjeng Nabi wonten ing alam donya menika. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sak temene ingsun Rasul
diutus kanggo nyempurnakake akhlake manungsa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten namung paring tulodo pripun tata caranipun beribadah dumateng Gusti Allah, ananging Rasulullah ugi paring tulodo pripun caranipun berinteraksi dumateng sesami kanthi akhlak ingkang sae. Pramila sumangga kula panjenengan sami sageta berbuat sae dumateng tiyang lintu. Kita minimalisir perbuatan-perbuatan ingkang nyusahaken dumateng sesami. Dipun riwayataken Ibnu Abbas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Inna ahabbal a'mali ilallahi ba'dal faraidi id qalu sururi 'alal muslimi." Sak temene amal perbuatan kang den senengi Gusti Allah sakwise ibadah wajib yaiku agawe bungah marang liyan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Perbuatan sae dumateng sesami ingkang ndadosaken tiyang lintu bungah menika saged ndadosaken wasilah Gusti Allah paring ampunan dumateng dosa ingkang nate kita lampahi. Dawuhipun, "Man adkhala 'ala mu'minin sururan, khalaqallahu min dzalika surur sab'ina alfa malakin yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah." Sapa wonge kang agawe bungah marang wong mukmin, Gusti Allah nyiptakake sangka bungah iku 70.000 malaikat kang nyuwunake pangapura marang dheweke sampai dina kiamat. Sakmenika kita wangsulaken dumateng diri sendiri. Menawi kula panjenengan sami ngersakaken tiyang lintu berbuat baik dumateng kita, tentu kemawon kita ugi kedah sering berbuat baik dumateng sesami. Boten bermaksud pamrih atas kebaikan kita, ananging kita berharap tiyang lintu saged nglampahi kesaenan kados ingkang kita lampahi. Kosok wangsulipun, menawi kita mboten kersa tiyang lintu berbuat zalim dumateng kita, monggo kita awali saking diri sendiri, ampun ngantos kita berbuat zalim dumateng sesami. Terkadang kita mboten sadar perbuatan ingkang kita anggap leres ternyata menyakitkan bagi orang lain. Ingkang perlu kita waspadai inggih punika dahsyatipun doa tiang-tiang ingkang kita zalimi. Wattaqi da'wal mazlumi fa innahu laisa bainaha wa bainallahi hijabun. Lan wedya sira marang dungane wong kang dianiaya, mongko sak temene ora ana penghalang antarane dheweke lan Gusti Allah. Muttafaqun alaih. Wonten ing Al-Qur'an Gusti Allah ugi negasaken firman-Ipun, Bismillahirrahmanirrahim, la yuhibbullahu al-jahra bisu' minal qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Gusti Allah iku ora seneng marang ucapan kang ala kejaba dongane wong kang dianiaya, lan Gusti Allah iku maha midanget maha mangertos. Quran surat An-Nisa 228. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Saksampunipun manungsa menika nglampahi Islam ugi iman, mongko taksih wonten derajat ingkang naminipun ihsan, ingkang kebanyakan saking kita mboten menyadari hal menika. Tiyang ingkang Islam dipun sebut muslim, tiyang ingkang iman dipun sebat mukmin, sedangkan tiyang ingkang ihsan dipun sebat muhsin. Inggih punika tiyang-tiyang ingkang lampahi Islam kanthi imanipun memposisikan diri bahwa beribadah menika seolah-olah kita sedang berhadapan langsung dumateng Gusti Allah. Menawi dereng saged kita kedah yakin bilih Gusti Allah tansah merhatosaken kita, sehingga kula panjenengan sami saged mewujudkan keislaman saha keimanan kanthi nindakaken saestu ingkang bermanfaat. Manfaat dumateng diri sendiri ugi manfaat dumateng sesami wonten ing dalam kehidupan bermasyarakat. Para ulama muhakkik ndhawuhaken, tiyang ingkang ngaku Islam dereng tentu iman, ananging tiyang ingkang iman sampun pasti Islam. Tiyang ingkang Islam saha iman dereng tentu ihsan, ananging tiyang ingkang ihsan sampun pasti Islam saha iman. Kasebat wonten ing surat Al-Hujurat ayat 18. Bismillahirrahmanirrahim. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul imanu fi qulubikum. Tiang Arab Badui matur dumateng Kanjeng Nabi, kita sampun iman, ananging Gusti Allah ndhawuhaken dumateng Kanjeng Nabi supados njawab, aja muni iman, ananging muniya sira kabeh wis Islam, sebab rasa iman durung mlebu teka atimu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sumangga kita memperbaiki diri. Mbok menawi selama niki kula panjenengan sami dereng saged berbuat sae dumateng sesami,
Minimal kita mboten melakukan perbuatan ingkang menyakiti. Kita kedah emut bahwa setiap amal perbuatan kita bakalipun disuwuni pertanggungjawaban wonten ing zaman ingkang abadi. Akhirul khutbah, mugi-mugi kita tansah kaparingan pangayomanipun Gusti, kalebetna golonganipun tiyang ingkang muslim, mukmin saha muhsin, sehingga saged nggayuh kamulyan kebahagiaan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ja'alanallahu wa iyyakum minal muslimina wal mu'minin wa adkhalana wa iyyakum fi zumrati ibadil muhsinin wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qouli hadza fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Alhamdulillahi fil jalali wal ikram alladzi a'azzana bil islam wa akramana bil iman wa nawwara qulubana bil qur'an wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi 'ala nujuma wal kawakib al idham wa ala alihi wa ashabil kiram buduri tamami wa syumusi dinil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa la matsila lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadar rahman, usikum wa nafsi bi taqwallahil manan. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil Qur'an, a'udzu billahi samii'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala anbiya'ika wa rusulika wa malaikatil muqarrabin warda 'anil khulafa'ir rasyidin sayyidina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyati sahabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin warda 'anna ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li auladina wa li masyayikhina fid din wa li muallimina wa ashabina wa liman ahabbana fika. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi 'ainin wa dhi baghyin wa min syarri kulli dhi syarrin innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna wa iyyahum bil afiyati was salamah wa haqqina wa iyyahum bit taqwa wal istiqamah wa'idna wa iyyahum min mujibatin nadamati fil hali wal mali innaka sami'ud du'a. Allahumma bi jamalika wa jalalika ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in warzuqna kamala mutaba'ati lahu zahiran wa batinan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muruna bil 'adli wal ihsan wa ita'idzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wa baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun wadhkurullahal 'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar. Aqimus shalah.